Bu kenapa lo yo? Lagi pola ni Bali kan? Tunjukkan romantis lu bos. Romantis apa? Ini wong wedok kok kudu bludur.
kan romantis kok gak kalah karo iki aku iki mang disekop-sekop lha mboten kowe kok beda karo adikku iki ngene to beda nek apa ki sing ngedrek iki adikku lah kok iringan kok iringan lha kowe kok plus kok ngarep sekop-sekop ya sekop Mas lagunya yang pindho itu yang oh iya iya requeste nek iki ya requeste wayahe kat mau to lawe iki dadi mudeng kene iki bobo bela bareng aku toy lagune piye sing pindho samudra pas aku oh alamku to sing sumbri brit lah ya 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 sumbri brit oh sumbri brit ya Oh,
Thank you.